Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, guys. Waalaikumsalam. Salam sejahtera. Salam asolole. Salam bahagia. Oke, guys. Apa? Duku langsat. Duku langsat. Langsat duku, guys. Anu, guys, iki mangan duku langsat, guys. Panangan dhewe. Halo, guys. Halo. Murgi, guys. Murgi. Ini murgi. Kayak kang sapa, guys? Kedua ya. Di? Oh, pernah ya? Enggak mau selain dia ya, juga. Perut dua ya, emang? Dada, oh dada. Mau mau apa ya, guys? Dada lah. Gitu, Pak. Masih perut dua ya. Salam sejahtera. Salam sejahtera. Ayo. Kamu sih pora? Kamu mulai wow ya. Kita boleh langsap. Ndok ya. Udah gemak. Cabul. Lah iya mangane iki. Ketoke wiju tapi legi. Wedi. Coro ya wedi lho, Pak. Ya Pak, pengen pengapusamu. Waduh. Hah, Pak turu, Pak. Turu, Pak. Hmm? Turu. Mbak boleh kakang. Ben ora nyokot, Tek. Dibuka ya, so. Jangan ayo duku enak duriane, Pak, tuh. Jo. Kuwen warke mangkelan. Ya. Kayak mangan durian ae ta itu. Jika ini utak kira nem ae. Wah. Enten nempel ae. Apa pe dia pamer. Wesul, wesul, wesul lah. Asam utek lah. Ih, lha iki ning kowe iki. Li, tenan to. Coro wedok. Mati ya, Kak. Kan lu layu. Oke, iki apa jenenge? Kolasan, guys. Kolasan. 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 Mulas, mulas. Yo, guys, cukup, guys. Iya. Kilo 5000. Kilo 5000, guys. Kilo 5000. Kilo anu. Oke. Kilo. Kolasan. Penting kolasan kaya apa rambutan. Ayo. Kaya kaya rambutan lah modelnya. Ya itu ijo tapi yo legi ya. Dapurku yang ini kira roto. Nyeban-nyeban, guys. Iki nek duku daerah ndi? Ini Kang. Daerah ndi iki duku? Sapa ndi? Daerah Ulucoh. Hah? Ulucoh. Lu. Ulucoh. Blitar kuwi iki ya. Ulucoh. Penataran Ulucar, Ulucoh ndi? Johor sian ya. Pontian. Iki ya, Bu. Pontian, guys. Duku Pontian. Oh saiki iki sik ijo tapi yo sungkan no enek wonge kok. Nek oke yo ngrampok. Justru enek wonge nyolong. Lah yo ijone aneh. Ha. Anyel wonge. Enek wonge. Wong desa dulu ngene sampean entek, Bang. Wah, bisa tekan iki. Tek wonge nyolong iwa sik tekan sampean. Iki letak lomboke ginyong sik oke lomboke nya. Ini lombok garing ini malah enak. Lombok bawang. Nek video sing dienge duren tadi apa duku ya. Piring otak kuwi. Lekuran, Pak. Di ogi prakutane. Ora apa pun buka kuwi. Iki ta iki. Iki sing delok wong sak jagat raya. Halo. Yo sensor. Wis mari. Nek ana wis mari, Pak. Sensor mari tambahi suhu. Heeh.
Ini teko nek iki tok. Kakek. Kakek sapa nek? Wah, akal kan mendem. Wah, mendem gadung. Muak retak kowe. Anu padha. Ki mau kowe ngundhe bengi iki, Bli. Ngundhe bengi. Aku ya. Mungkin ya kok. Ngompong telepon iki. Oh nyapopong mayek bojo mesti saya suruh nyamine teleponnya bojane. Selingkuh piye lho? Oh duduk kan bojoku. Ngompong ngene janganan. Arep kuwi. Kuwi ning gowo balike kebanan. Pulo kuwi. Wah. Ngopo ana makel pulo kuwi? Yo koyo iki. Bunder-bunder. Isi-isine dipangan. Elek bengiku. Iki apa ngilir to, Kang? Hah? Ngilir. Ngopong kaya kon mburi apa kon mari kon ditahan sing jan. Mari muter kok. Kira wis turu. Oh, mau ra bunder kok. Ikuti ya ya. Tak mandek lho. Nang kon iki. Nyambel ada cara langsung anak nyambel iki anak sing mentong barang iki kuwi iki gawe apa jangan apa sego goreng iki anu sambel Malaysia panganane sambel ae enak-enak Oke guys, cukup apa iki vlog bengi iki. Mangan dugu rame-rame. Cukup sekian. Dugu ngendi ya, Bli? Dugu ngendi ya? Lucu. Eh? Lucu. Dugu lucu. Legi guys, iki ketoke ijo tapi legi. Ketoke ijo tapi ya kecut. Oke. Tapi nasi kecut. Ya, jangan lupa like, komen dan subscribe-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.